wedok wan malah jebule kaya jiret rasan. Siji gawe loro gawe aku tetep dadi mungsuhe satriya nanging tangguh dalan golek mati. Dayoe teko karo wingi penak ndi? Elok men ya elok mah pada suka elok kandhane. Iki umure udah kuwi sesek. Umure pada suka kuwi wis 14 tahun. Iya, Mak. 14 tahun ki wektu sing ya wis tuwa. Iya. Supaya luwih mantep rasane. Mantep rasane. Ya. Kuwi mesti kudu pinurba. Iya. Supaya bisa murba lelakoning pedalangan utawa pakliran. Iya. Ning ya kudu nganggo dasar tama tamaning tumindak. Mergo kabeh kuwi wis dianggep dwija kabeh. Sing kuat, mula kuat tenan mergo pancen entuk nugraha Bayu Wajib. Nek mlakune ben kepenak, mula apa-apa kuwi sadurunge kudu bawa rasa. Le bawa rasa utawa sarasian kuwi sadurunge ngancik wulan poso. Wulan. Ben entah pentase kaya endahing Sudama sing langit lintang. Mergo sing jenenge pekeliran utawa pedalangan ki sing digarap ora mung Bagong. Bagong. Nek nganti ora apik mesakno sing ngunduh tiwas disuguh pentreng. Lah mergo kabeh rombongan ki sing diajab supaya sugeng. Nek wis sugeng terus entuk nugraha. Nek wis entuk nugraha pancen bisa lestari widodha lagune. Paguyuban iki saya mundhak taun mesti saya mundhak Birawa. Ning mengko nek wis dadi Birawa tegese wis gedhe, aja bendol ndase. Mergo nek nganti bendol ndase engko ndak kawartayan. Oh, ora cocok. Kawartayan. Nah, iya, Pak. Jenenge wong sak rombongan kok meneng nggo. Lah iya. Ngene ya mak aku seneng aku bunga. Heeh. Iki wong ibadah, Nok. Iya, ana ing wulan suci, iya.
Nek ora kleru iki wis malam kelima atau malam terakhir. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk lepaskan rasa rindu di dada. Terus engko nek wis ref kae no. Saya buka. Bawa ibu aku cara irapal. Gaglakan malam terakhir. Iki wong ibadah no. Iya. Wong ibadah ki sing ijik duwe watak riya kuwi pangibadahe ora klebu. Golonganing pangibadah sing krana Allah. Iya. Sing krana sing gawe. Mergo ijik duwe pamrih karo suprih. Iya. Mergo ujaring piwulang agama ngreksa ngibadah saka godaning riya kuwi luwih abot tinimbang gone ngibadah kuwi dhewe ngono. Upama poso gampang no ngibadah poso kuwi gampang. Wayah sahur lakone ora mangan nganti sore, wayah buka kuwi wis cukup. Sakjroning wulan poso. Ning nek sakjroning sesirih sedina kuwi mau ya umuk takabur ya lan ya liyane kuwi ya ora kanggo. Iya. Lah jati-jatine kawruh ketuhanan Yang Maha Esa kuwi piye mak? Jati-jatine kuwi mung arep marekke laraning sukma utawa laraning jiwa saka budi pekerti ingkang asor. Iya, lah nek ngono larane kudu ditambani ya mak. Bener. Iki sik tak ngingetke jam pira. Hah? Yae. Enak mak iki kok. Iya. Iki ning nggone Mbak Wulan Sri Anjang Mas. Iya. Wah, jan elok tenan. Kuwi mahasiswi biyen ana Institut Seni Indonesia Surakarta kuwi jurusan pedalangan. Wah, ning ngono biyen ya tau meguru ana nggonmu kono. Iya, iya nak iya. Wah, pancen ya bocah cerdas kok kuwi. Sing gumunke iki nak kuwi sregepe lho ra ilok. Lah kok ngono iya, tepat waktu cerdas terus sregep. Lah kok sampean ngerti lho, gurune kok ora ngerti. Lah wong nek mlebune esuk ki 7:30. Kuwi mesti jam 7 ki wis teko. Mongko adohe kok kene tekan Solo ki sepiro? Lakon 2 jam. Iya, wah nekat tenan banget. Iya. Ning nyatane lulus tepat waktu. Iya, wong elok. Dalang putri ning cak-cakane kakung kuwi ya wulan kuwi. Iya. Mula ora aneh nek kesuwur asmane mayang tekan Jakarta. Iso ngimbangi Raka Mas Mantep Sudarsono. Iya, karo aku mbiyen tunggal sakelir kaya ana Tugu Proklamasi ya karo Pak Mantep awake dhewe sing wedoke ana tengah ya. Kae jenenge Sendang Kapit Pancuran. Ada kaya ruwatan. Elok tenan. Ya wong pancen tenaga wedok ning kaya mana. Luwe-luwe biyen tau mangkat kuliah ki teko nganggo jeep. Iki jane iki wong wedok kok supir tergandeng. Lah ya semai. Apa-apa ditandangi. Kene iki Sanggar Kendari Sada, campur sarine ana ndangdute enek, krawitan ora godang, wayang, joget, rias manten, sak kembange, tatah sungging. Tur injuh dodol kayu suren. Sapa sing butuh kotak? Wah, elok tenan apa-apa diayahi. Tumraping Mbak Wulan Sri Anjang Mas melu srawung pada suka ki ya wis suwe nok. Ya wis 14 tahunan. Ning pancen ana gunane lho nok. Ora kena disepelekke iki tumraping Mbak Wulan ya. Srawung karo para dalang-dalang senior uga Pak Mantep, Pak Yoko, Gusti Benowo lan liyane Mas Tomo, Mas Leng, Mas Gus kabeh wae iki senior-senior Mas Kangkong. Iya. Eneng gunane sak ora-orane. Siji nambahi pengalaman. Kuwi wis mesti. Loro jembarke tebaning srawung. Iya. Ora mung srawung nanging jembarke tebaning wewengkone nggone mayang. Iya. Ora mung sak kuthek manyaran.
Wimbuh pasedulurane kuwi wis nyata. Banjur bisa ngabdi menyang masyarakat sing tanpa pamrih kaya bengi iki disengkuyung para kadang-kadang pedalangan. Iya. Sateruse bisa apal karo lagak lagon lageane dalang siji lan sijine. Satemah bisa ngomong ora bakal benthik rasane. Iya, isane ora padu ora benthik. Ora rasan-relasan ki mergo wis apal siji lan sijine ya mak. Oh nek kae iki senengane ngene, kae goceng ngene kae. Sateruse nambahi ati tetek. Ati tetek piye? Saora-orane ora rumangsa cilik ati, ora rumangsa dadi dalang isor pereng, ora rumangsa dadi dalang isor pring. Iya. Banjur nandur lelabuhan kuwi ning endi-endi. Upama ta ora ngunduh saiki mesti sing ngunduh tedak turune ya anak putune. Iya ya mak iya. Tur aku seneng ana nek dalang wedok ki pancen beda karo dalang lanang cetha kena wedok. Ning tetep nek ditimbang karo dalang lanang jane menang dalang wedok. Menange siji kebebasan mengambil tangga nada suara. Lah nek Mbak Wulan gak gede suarane. Iya, kalau masalahnya nek cilik ya digedhek. Nyaklan ning kalangan Haklar panda moncar tinulur kekonang suram sorotetan padang kasor lan pacari tak kudune ngono iki kadang iki ora tekan ngono kuwi nek dalang wedok ya penak wae. Suarane gede kaya Bu Chandra Lukito mbiyen. Kae nang desa ini suara gede malah lanang. Suara cilik sinden. Mersutia. Mersutia Indonesia. Ngono kuwi gede ki lanang Bu Chandra. Nah. Kuwi sing pisan. Sing ping pindho sirahe dalang wedok ki isis mergo ora blangkonan. Karo dalang lanang. Ping telu cagak mik ora ubah ngiwon tengen wong enek sing nyangga. Sateruse gegere ora keju. Nek dalang lanang nganggo keris, nek dalang wedok ora. Teruse sila tumpang penak mergo ora enek sing kepedes. Sabu epek timang. Ora enek sing kepedes. Pinter dalang lanang. Jejak mak juwet ngono. Wah. Tur jane dalang wedokku upama laris mayang kaya Mas Kako bendina mayang omah bayi ngono kuwi iso nggo ngrapetke. Lho nek apa nek lho tekse jangkae iso rapet nek tapian iso ramping. Terus nek ngentas wayang, tas-entasan wayang ki ora nganggo patokan, kudu panggungan kayon kono ora. Wong sak nyangroke. Rene ya ora kudu tekan kono nang wis nyangrok. Saya umpama bojoku dalang bojoku bojone bawa kok. Tur sing tak ngerteni sing tak semak nek dalang wedok kuwi arang-arang ngombe. Nek mayang iki. Nek dalang lanang luwe-luwe jono manyaran murid kuwe lah. Tulis ten iki jane cangkem apa radiator. Wah, ambil jajok ya. Boleh jono nesu muridku kok nesu. Ora, ya lupa era nesu iya lah. Elok tenan. Nong nek ganyol kuwi dalang wedok karo dalang lanang iki isih kendel dalang wedok nek nggon rusuh. Tenan kuwi. Nek dalang lanang terkadang sok amune sok ora patek tetek nek dalang wedok. Kadang tetek.
kok jiwane di lanang-lanangke. Wah, iki ya jan elok tenan. Ya muga-muga aku mau melu ndedonga. Benerane Mbak Wulan iso ngunduh para jambur-jambur menane Raka Mas Mantep, Gusti Benawa, Pak Sayaka liya-liyane kabeh. Iya. Dirawuhke ana ing dalem kene mung wigati disuwuni donga pangestu. Mula aku bengi iki melu ndongake muga-muga panjenengane Mbak Wulan tansah bisa kuncara jayeng dawana laris gone mayang saya tambah apik wayangane rejekine tumpuk undung saben dina saben wenine. Amin matur nuwun. Jan elok tenan iki di matur nuwun uga marang streaming Ponokawan. Iya, waduh elok wis dibiyantu kok. Iki matur sembah nuwun. Karo panjenengane Mas Marsino Sleng uga apa iki? Ya nyiarke radio. Ya. Matur sembah nuwun. Nah, iki kok kek sedelok wae ya nak bagi aku nek janomono umume wingi-wingi kuwi nek bar perang gagal kuwi terus lagi ganti dalang nyongo nek iki mengko gandeng pancen aku ki ora murah. Lali utuku kuwi. Aku ki lara ki dadaku sesak-sesak ngono. Ya ngopo gojek karo kancane setahun pisan itu ya sampeyan ki arang sowan rene. Lah arep aku arang sowan rene wong nyatane tur aku ora tau jan. Coba dadi mantene Sumpena sing melu aku biyen manahku. Iya. Kuwi dadi mantene aku biyen mayang kono wulan sik cilik biyen. Iya. Iya nunggone lho mayang niku iso mayang wong ning wis tau roh wayang aku biyen kono lor kono. Iya. Banjur lah najan to arang-arang kene iki wayangan aku nanging nyatane bendina kuwi radio FM-an kuwi bendina awan-awan mesti nyetel wayang aku nggo kaset turut nganjuk kono bendina. Iya. Lah ya sematur nuwun kok menawa nggo ruman-ruman ya mak berita ketut iki. Iki elok tenan. Iki dudu penabuh mau wis diaturake iki para jambur-jambur kabeh. Sesembrono iki para dalang-dalang. Ambok sing gender sing ngakeh berkahi bengi iki ya dalang asli hati kuwi kancaku sak kelas. Dalang hebat. Mas Dik Mulyono sing rebab kuwi malah IP-ku. Wayangane elok. Lu suarane cilik ning sastrane sanggite. Tembunge iki mengkes. Iya. Elok tenan. Bermoro ki anake Dik Mulyono. Dalang wis iki ora dalang wiji iki IP-ku. Nur Sakyono iku pego mburi. Wayangane kaya Pak Tristuti. Japure wae. Tris bakmi. Nah, kabehane ya. Ini wingi jan buah. Udah. Muni. Enek sing ngono ning Mujair. Lah wong lancaran kudune dudah. Noni. Kuwi nek ora kuat kuwi demunge imbal. Lah ora dikandhani dudah. Nek ndiri tak. Kurang ajar tenan. Mas Mantep iki ngantek ngelus dodo. Wah, piye to, Cah? Kuwi sini-sini panjenengan ingsun. Mas Mantep iki ngrebak aku gender. Rong. Enak sing luru. Padha karo kancaku nyelentep. Siem disirep rolu maro nembromalu. Ayo ora dadi kok kutune rolu maro nembromanem jiro kutune ngono. Rolu maro nembromalu. Ha iki to sen teruske piye? Wong malu sih. Aku ki ngantek kok iki ora jalan-jalan genderku tak balungke sisane manut ngene ta. Mas Mantep lha ngerbab ya anu piye?
Mas eling piye terus. Aduh doyong. Iya semene apik. Oh jenenge dalan. Mula coba tok kan piye. Kowe iki ngandani ndek ben karo Dik Jungkung ya kuwirangan. Wah nek wis sejarah tenan tidak bisa kulukan. Minggu paingan ning omah ngundang Dalang Yujo. Parjaya. Jungkung nusul ning omahku gandeng dalange ora nggo pengender tak genderi. Sing rebab Dik Jungkung. Jejer akean. None none ngilahing. Ya sing wis ngilahing kuwi wis ngantek bubar iki belas. Dadi ning aku ya penak wae. Dik Jungkung ayo komposisi. Ngerti-ngerti ya sing ngenteni pokoke iki kok tinggi-tinggi tondo celana jegur. Anggere lorot. Nene. Selamat. Yasmen nggo pengalaman. Nah, nilap menan iki sindene Dik pirang-pirang. Nene sing kudu kan. Assalamualaikum. Cocok nang Juli Semen iki ketoke Yayi Wonogiri. Nek Mbak Uul kae iki wis arep dadi manten no, iki aja sembrono iki entuk Bermoro Sekar Wangsa sing vokal kae anak Dik Mul, ponakku. Iya. Kuwi wis arep dadi manten terus sekolah S2 kabeh wong loro meh lulus, karier luar sukses, akademisine ya sukses. Iya apik. Banjur sing kae Dewi kuwi bojone Mas Domo kae sing demong. Bojone sing demong iki. Wah, nek kuwi dadi dosen ana jurusan kerawitan ning etnomusikologi. Dadi omongane kuwi. Anak-anak secara komprehensif dalam perspektif musikal harap diperhatikan norma-norma yang hakiki dalam komunitas etnik. Aku nggumun omongane dadi kono kok ya sing lanang iki kok ya ketularan. Domo iki nek njaluk ning bengi, Bu. Ayo lho aku signifikan. Sik to Mas, engko nek ora ndambo kae engko tak kekke setik goldes. Omongane. Lah nek teruse Mbak Rini, lah kuwi Rini turu. Tenan nek wong siji iki luar biasa. Iki yo sekolah STLN, apa sekolah tinggi ledek mentir. Fakultas apa? Fakultas FGA. Apa? Fakultas Gubuk Asmara. Salah. Fakultase niku aku roh kok sekolahmu. Uci. Lah apik kok Fakultas Gubuk Asmara. Wong sanes. Wah lu cagake apik, kebak tulisan warna abang kok. Tondo sing perawan kok. Malah mbok ora arek. Wah jane lak tenan. Iki ning ndi-ndi nok kuwi nggawa bola, penggemar fans. Wah, luar biasa. Muga Rini mangkat mau rene yo nggawa sepur kelinci. Tosa Jialing, sedot WC. Lah kok jenengan ngertos. Ayo penggemar jenengan budal pirang-pirang. Luar biasa. Lah nek sitoke kuwi nanik kuwi. Ya ampun. Wong ngobur kon mana. Ki awake ngantek kuru. Nang ditakoni piye nih? Ya. Oke, ha iki. Aku lagi roh iki sing nganggo klambi hijau telur asin. Betul? Iki udah tunggal iki. Maskulin bawa apa?
Maskulin bawa aku. Di kota maupun di desa. Cengelin. Dan iki maduke disepoti kok. Ada plintak pring buta ngisor pe. Pae urung karo nek buta. Oh. Kalem. Masalahnya apa? Bebannya kan nggone itu bio kae. Sing dikandheti plastik kae kudu sing plastik sing kurang. Lek tugia to. Oh, bakule wayang kono kae. Wah, kaya tenan wayang iki nek sing kelas murah iki dibongkoki plastik. Dadi nek Janaka ngono ki yo dipanteti sak plastik iki. Ya, terus gone nek wong golek gadah Janaka padhe iki ya. Ya prangke 117. 200 iki kok ya ora genep. Kok wayang kok jujul 30. Iya tenan nang gresik kelas sak mono ki aku dadal njupuk siji no kok jane kok matane kok mlerok. Yo mate ya. Ning kono ki sing rega larang ya akeh kono wong pirang-pirang. Iya ya pancen piyayi pinter dodol. Nah. Enek sing arep ketularan. Iya. Omamu endi lek? Kok lek ngece. Nggih saking pundi? Nggih saking mriki kemawon. Maskulin kalap. Kek mriki iki ngendi jenenge Mbero apa? Saking Keposari. Oh, Keposari mriki mawon. Nggih. Naminipun sinten, Kang? Nami kula Mariono, muridipun Bu Wulan. Mosok Pak Mantem duwe adik kok ngene. Aku ora trimo no, Mas. Ngakune Mariono kok. Mariono nek dawae wapi ra jamane kok. Wis kuwong. Wis top kok. Jenengmu Mariono Sariman. Coba Mariono? Nggih, Mariono Imut. Wow. Oh. Di kota maupun di desa. Berapa? Mriki Keposari. Nggih. Kok saged dumugi mriki niku mau pripun critane? Nggih. Kalau wingi dipun Anu nampi dawuh saking Mbak Wulan. Nggih. Itu kan siswa kendang satu iki. Nggih. Lah ya Wulan iki kok saya sukses. Jebulane ngingu klinthok. Ngawur lagi. Ya iki tenan iki. Sekali-sekali melu Om Purba iki wae. Kok tak go nang Jawa Timur kok horep. Mas, blangkon sampean niku sesak. Nek nggoe ben ora sesak ki ndase dilongi.
Nggih, niki pripun? Nek siswa mriki bener diajari napa, diulang napa kali Mbak Ulan? Nggih, nembe latihan kemawon. Nggih. Latihan tembang mawon. Napa bapakipun jenengan dalan? Sanes. Kok nganggo ijo telur asin? Kok bareni ya? Yo ben. Telur asin karmu, telur gosok karemu. Nggih, diwaring nembang napa, Nak? Nggih. Sinom. Sinem. Mboten nek sing marahi niku asline Mbak Ulan dhewe napa enten pelatihe? Sing Mbak Wulan piyambak. Mengko suarane ora pati apik. Apik lho ora apik piye Budi kae iki. Mula kula. Gendere manut nggih. Dicobi sik nggih. Nggih. Jenenge wong nek sindenku iki wis bengi krungu muak. Muak. Tapi iki nek pada suka sesuk ditambah sedina. Kowe kudu nyuwun karo Gusti Bernawa seragam sing telur asin. Ini bareng Instagram iki nggo ngono kuwi. Telur asin ya bisa. Yo. Ini slendro ta, Mas? Nggih. Ya kowe ora slendro kok kelok kaya ora. Ya. Lungguhe wae nek ya kaya sinden wedok ngopo to ya ora kudu ngono wong lanang. Sila tumpang ya ento. Oh, gawe cingklek. Sik ndelok cingklekmu kaya apa? Ha ya ndelok kaya apa? Ora isin dijupuk. Dijupuk kaya apa? Lho. Sik ngadeg man gorene. Nggih niki silian Kang. Gorene ayo rene. Kowe pengen salaman karo Om Purbo. Gorene ayo gorene. Kaya jijer. Dikurungi kaya mek jijer. Aduh. Gusti Allah. Korene kok. Korene kok artine kok korene. Durung neneng. Rasa srisik. Dalam kenceng. Saya lungguh ngono sik. Yen ana rejaning jaman tak jenenge desa Medice. Gak enak lirikane. Dikaya. Sorry yo aku ora njupuk dhuwitmu lho yo. Iki apa iki? Enek bonekane. Enek buntute. Walah, ger. Oh, enek kajune wah komplit banget iki. Dek. Aku iki dudu wong biyen-biyen. Nah, rumangsane apa mbok kira wong. Iki pira iki? Pira? Ya tenan. Darake wong biyen-biyen. Ya, bisa cari wae. Ngleboni pon. Ora yo tetep akeh lho. Niku ati sukane kula niku. Iya, Dek yo. Sih, matur suwun. Nalika Samul Jabang Bayi Karna wis den wadhahi Gendhoga Kencana Siga kacemplungaken wonten Benawi Gangga.
Dewi Kunti nyawang saking katepian Brebes mi. Karno. Karno anakku. Kowe aja katut banyu. Kali tekan rene. Kalah. Apa kowe? Oh, ya kok desa. Baleno. Mila tenan. Kowe nek ora umpur-purane lho, kowe tilas cilik anu. Oh. Tilas bokongmu kok tak muk-muk karo tak kocapke iki nek kowe ora enak kuwi. Ya tenan. Enak dilungguhi ya duwite umpur-umpur dijupuk sik no. Ora ngajeni kok duwit kok disiliti. Jupuk sik. Kowe melu warisan ora? Melu warisan ora? Arisan nopo, Pak? Lah tau melu warisan ora? Hah? Tau. Ji, Pironan? wis doso. Lah, susuk 90. Aku arisan 10 kok tak kei 100 e. 90. Ora ikhlas. Aku tak tambahin nek kok tembangmu apik. Nggih, wong-wong mburi kene mesti sepi. Mesti mau wis dijaluk dhisik. Nah, yo, nembang sik. Man. Ya ora ngono kuwi kok terus mek dikon nganu kon iki lho. Apa yang mbok pangku ngono kuwi? Disunggi. Yo. Ayo. Beli. Saiki aja ado-ado karo aku enggak mau jauh darimu. Kene tadi. Marprono no mosok bapak-bapak pejabat, bapak-bapak Mbah Mantep barang mosok mbok umpur dhewe. Marprono bare. Nah. Oke. Iki apa dulure gogon ya? Gogon. Kok sak bribetan kaya liki. Yo, apik suaramu apik ayo.
genduk-genduk sinden. Tuntunan iki. Enje wong kados dene mendo kok ya. Iki anu, cengkoke iki kaya buyah kuwi. Selain kok nambahi aku panas. Panas no. Apa sing sugih karo kok? Ayo, wani kowe. Kan bojoku kok mburi ngopo kowe? Ora mutu. Nek ora nggo dhuwit ora mutu. Wis kemropo aku. Ayo sapa seneng ngungkuli? Sleng pira? Sleng pira? Lah niki wabang ya niki kok ijo. Sik. Lah aku mak kuwi lek gak pas lek abang. Nggih, Nek aku nek ijo mbok sepelekke. Maka sing duwe sing dhisik mau lak ijo loro, terus sing keri ijo siji. Ha injil lah niki abange 3 Ha injil le. Ora ngandel kok Pak Sleng kok iso ngono. Kuwi adate ra ngono. Adate ping 3 iki gur 150. Adate iya sabar, masalah. Kaya wong dadu kowe dijajal. Ayo Sleng yo to. Apa wong bar duwe gawe ora arek duit. Apa sumbanganmu leh pira? Ngene nggone gedung kaya menteri kok sumbangane go nyeket karo nyatus. Ora bali modal. Ya terus deh. Barat gede kok ngumbar duit. Sabandi para wasita. Nek kudune lho, aku wis ucul, Pak Sleng wis ucul iki kudune sing jenenge Susira Tengkleng iki kudune lho. Wiwit bengi iki kowe nek nyelok aja tengklang-tengkleng. Iku wis dadi wong tenan. Saiki nek nyelok kabeh wae bapak. Bapak Susilo. Ojo sembrono nek darung sesuk bareng medun kok panggon. Bapak monggo Bapak. Ing guyu ya. Batuk nganti nglonyom iki. Gene jambake penyanyi. Nek suara lanang genti, Mas. Saged to? Lanane lanang. Pinapsu. Kose nek suara lanang iki ora sak karo mencak-mencak. Nek wedok boleh. Nek lanang biasa no ora. Lah niki pun gawan bayi. Apa oleh mare wulan ya ngono kuwi. Lah nggih, nek kula turu kan guru kula. Apa ora mulai mulang gen ra ngongok. Aku tak kekrek lho ngono. Ya, nanane biasa. Pinapsu apa
Karek selarek ya Mas, iki kok ditampani serpeng ayojan yang nyira songo-songo. Iki Mas Mantep, Gusti Gunawa, Pak Desayaka tidak iki rame-rame nang kene. Ngono ben siap-siap kono ya. Pokoke kabeh kudu mengestoni karo Mbak Pulan ya. Nah anu karo Prop Timbul barang. Prop Timbul Haryono Pak Beguk. Oh pun kundur, nggih. Banyak. Oke, monggo. Monggo nek Romo Beguk. Semua tindak sini para sesepuh. Nggih. Nanoin. Nyuro Sereng yen kong sia yen kong sia bar limbuhan karek nyongo kok Mas. Karek nyongo. Ning niki kula gagas Napa? malah dadi kembo. Iki kembo. Lah mergo pian wae gojek kalilik panut paus gayeng kok. Kalau kula niku kalih sinten-sinten mboten masalah. Nggih, panjen. Jenengan niku nuwun sewu. Nek rumayang ngono kaya cah lengang-lengung. Ya antem iki. Wis mayang kok ngiring-ngiring nggih. Ki Purbasmara. Terus pundi Gusti Benawa Mas Mantep. Tabuhane pripun, wayangane pripun? Tabuhanipun runtut sae. Nah kala wingi Kudune iki ngono kuwi. Dadi ora latihan iki lho mboten latihan to niku. ora latihan iki nyatane kaya garap. Kaya digarap. Pun Anu Mas Mantep. Dalem mengestoni Mbak Bulan. Iki sing ngunduh kan Mbak Bulan. nggih,
ngomong ngaten. Anu Dik Purba bareng niki wau kenan napa? Guyon kalih. Lek pandut niki wau. Nggih. Beneran jak, Mas. Beneran jak. Loh, sampean kelingan ora? Sinden daerah Glodok. Mas Pati. Nah, jenenge Suminem. Suminem nggih ngerti. Wah, kula tau ngejak kok. Lah nggih. Lha nek nganggo sandal jinjit iki kok. Iya. Jinjite kok ngarep. Niku piyayi kakung nih dandan putri ya nek sore kula rak ngerbab sik. Bareng ngoten niku cedhak kali kula. Rekake dandan wedok. Bareng anu nggon nun sewu mbah susu tak uyek-uyek. Aja to Mas. Dagangan rong payo nek diorak-arik. Lah jenengan aneh-aneh kaya opo lanang iki kaya di Wajan. Ya ketok kemayu ngoten. Hasil kula ya wong lanang ya dandan lanang wis suarane wedok niki dandan wedok. Nek ayu ngono ta cucuk ya. Ora kalap ya. Ya ora masalah. Niku kok suwantene sae. Weh, apik pun sae. Tenan. Ya suarane landung, cengkoke ya bergas. Saya Ning- meneh bareng itu akeh niki Pak. Nggih. Itu piro apa ning pasar ngono walah kemput pasar. Oh, Wah, nek nang pasar ya kira sak modare ra itu sak ora modare. iso Mas. Iki asline Dek Warsena gur manas-manasi aku. Masa 150 tok tindhi 300 ini golek perkara kan. Pripun, Dik Purba? Anu Gusti Benawa, ayo. Niki luar biasa Mas Purba. Dalu niki kula pribadi ngatur panuwun sangat datang kanca-kanca. Ternyata hari yang terakhir safari yang kelima niki kanca-kanca semangatnya luar biasa. Ngiringi panjenengan ing atase garap tanpa latihan ora cewek blas niku. Saya kaya Hebat tenan. kaya mudeng-mudeng ngono. Maka ditekani sing garap niku sing pundi jane ora mudeng. Ane mboten ini putra dalem iki sedaya saged lho Mas. Oh, saged. Lho, iku pun ditetapkan oleh Sultan Agung bahwa darah Mataram niku kudu saged agung. Nggih. Saged kok iku mau. Sing asmane Gusti Mong, kula nyipati dhewe mergo kula nalika badhe dijak teng Prancis, niku nabuhi budaya sing joget Gusti Mong sak sedaya. Niku Gusti Mong niku sakderenge joget, niku bedayan niku tanpa not hafal Duradase. Nggih. Niku Sedaya putra dalem ngono. ngeten Dik Purba. Pripun? Ternyata sing kula weruhi sing iso gender ngiwa Mas. Niku mung wong loro. Nggih. Suwargi Kinarto Sabdo kali Gusti Benawa. Pak Degondo Darman. Kinarto Sabdo niku gendere ngiwa turut nek Gusti Benawa niku ora turut. Wong bedane niku. Ade Purba nggih saged ngiter ngiwa. Ning wong sing jenenge pasangan nggih ngeten iki Mas Purba. Nggih. Nggih masalah. Niki Mbak Wulan ngatur pipanun sing luar biasa. Nggih. Nggih. 11 tahun yang lalu kanca-kanca pada sukan niku nate mriki Mas Purba. Nggih. Wektu niku pengramane Mbak Wulan kali ibune niku tesih sugih. Nggih, inget kula nggih. Semanten nggih, remen sanget. Sak niki pun sida. Gusti Benawa mung karek maratuwane Mas Yoko ngono kok ya ado-ado. Terus Rai Nadianto ngromo kalian ibu sampun boten wonten. Nggih. Nggih. Mbok menawi beliau menika sinaosa sampun murid kasih Banjati tapi masih nyipati. Kanca-kanca pedalangan pada segala sawung. Wong nyatanipun ingkang pirsani luar biasa. Kalian TBS wingi kathah pundi iki? Ngang Pas sing kula ndalang gareng dadi ratu iki lho, kathah pundi? nek rumangsa kula niku mergo nika nggone amba niki wau kula nesu-nesu kali Wulan. Lah napa? Piye to lan mungkin nekake piyai-piyai pada suka ki dalan-dalan topok ora mbok cepaki kursi. Biyen pun nesoni wulan. Nggih. Nggih bener wong biyane kula titani pirang-pirang anu nesu terus ya ra. Nesu terus. Ya ra, Dik Maryono, kabeh do ngrasani kok. Gustine kok nesu. Niku apa biyen nesoni? Berarti ya wis anu wis pas. Mergo berhasil lan boten sebuah pakliran utawa pedalangan wayang aten iki salah satunya ditunjang kali penonton. Terus Penonton iki yen nonton jam-jaman ngadeg nonton niku janjane mesake. Betul apa betul?
Lah jenengan iki kudune kepala pada suka ya sing nyewake kursi no. Kula niku wau teko mriki langsung wulan kali piyai-piyai mriki saenenge kursi teng kampung mriki mangsile mengke sing bayar kula. Niku. Mergo kula niku ngrasake jaman kula sok nusul dalang-dalang kondang kados Yakin Rantep, Yakin Anom Surata. Niku anggere ngadeg wonten niku tele-tele tenan Mas Surbo. Nggih, langkung-langkung niki dalange dalu niki luar biasa, Dik. Ning anu, Dik. Nggih. Lu wong ngadeg daripada ora iso ngadeg. Wah, saya ribet meleh niku ora iso ngadeg niku. Wah, ampun. Napa meneh didek-deke ya angel ya mudhar. Dai wong niku. Mboten niki Mas Begok kula aturi paring dawuh, Mas. Lah rak apa to niki? Sugeng dateng Mbak Ula ini sampun nimbali kula kanca-kanca padha suka. Kula ngaturaken sebagai pemomong kula ugi ngaturaken panuwun dhateng kanca-kanca pada suka. Ing atasipun wulan siam menika sampun kaping gangsal menika tetep boten wonten jawetipun nderek bingak minangka pamomong. Matur nuwun. Lagune dalam tiban. Eten Pak Purbo. Ndak dalem. Nuwun sewu Prof Timbul badhe paring pangandikan. Oh, nggih. Monggo Prof. Nggih. Udamu mboten rawuh lho, Prof. Nggih, kula nggih mangayu bagya wonten ing dalu menika langkung-langkung kula piyambakna boten kenyono-nyono menawi kula saged sowan mriki dalu menika amargi kula ngengeti sampun sawetawis wekdal kula boten saged timbul dhateng pada suka ning menika Ora mau timbul sampun dangu mboten saged timbul. Ngempal para kadang pada suka. Nggih. Nggih kula donga-dongaaken biyen selalu timbul. Menika lajeng kula saged sehat. Amin. Ingkang menika nyuwun donga panjenengan kula tetep badhe nderek dhateng padha suka. Alhamdulillah matur sembah nuwun Tepuk Prof. tangan untuk Profesor Yang Timbul. dados kawining Ngambria ini adalah guru besar di Universitas Gadjah Mada. Iki dados boten mulang murid biasa mahasiswa. Dados ingkang dipun mulang menika sekelas doktor Leres. S3 ke atas. Lho, ibate Gusti Gunawan lho. Mau dikandhani Pak Sugeng kok iso nerangke lho ten mriki. Ibate Gusti Gunawan lho. Nggih mboten, Dik. Wis janjo kritik karo kluthuk. Ora Bapak kompak. iki ngeten Mas Yoko. Nggih. Nalika Dokter Sugeng niku Nggih. lulus wonten mendhet saking Universitas Gadjah Mada. Nggih. Nalika dipun tes oleh 9 juri. Nggih. Nggih. Itu salah satu pengujinya itu adalah Prof Timbul. Pengujinya itu ada 9 yang diketuai oleh Prof Timbul itu. Di situ pertanyaannya sangat sulit Mas Joko. Nggih. Untuk nek awake dhewe ora nyandak. Nggih wong kula sik takon nggih angel banget oleh jawab. Nah nyatanipun Pak Sugeng menika lulus dados doktor kumlot. Nilaiipun luar biasa. Niku sing ditulis disertasine iki niku napa ti? Wong niku wayangan kula. Ya betul. Banjaran niku. Nggih. Dibandingke karo banjarane Mbah Nartosari. Leres. Secara konseptual itu dibandingke. Leres, kula nunggoni Mas. Terus memang sinasa kula dalang nggih Mas ngertos gede-gede. Namun pertanyaannya di situ itu kan bersifat akademis Mas. Nggih. Jadi boten sekedar pertanyaan kaya wong awake dhewe nek teko Pak Mantep, teko panjenengan dan lain. Karena ini di estetikane wae kaya Nggih. estetikane kok. Lah fakultas Gubuk Asmara Rini wah. Nggih. Saged ya. Pokoke dalu niki luar biasa. Mbak Ulan anggenipun punya kerja ngajangi kanca-kanca pada Sukarawa mriki niki boten muspro. Nyatane sing mirsani ngantek kurang gon. Ngaten, Dik. Nggih. Nek di Purbo ngalem bulan sebagai mahasiswi, Nggih. nggih to. Niku pancen modale cah sekolah termasuk mahasiswi itu hanya 2 hal. Napa Mas? Satu tekun, 2 disiplin. Ya.
tekun sinaune disiplin masuk sekolahe. Nggih. Arep disiplin nek ora tekun ora kanggo, arep tekun nek ora disiplin ora kanggo. Tanggane jenengan. Dadi nek pun ditebus dening tekun dan disiplin. Nggih. Lulus itu hal biasa. Nggih. Mula nek enten lulus yo knalpote dilepas, nggih tok wer ndase dipilok. Iku ora saking senenge wong mlebu ora tau kok lulus. Yo der iki yo masuk nggih. Utawa nika nyukuri sing arep dadi PNS. Napa niku? Pengangguran nasional selamanya. Saiki wis diganti ASN. Napa Mas? Aparatur Sipil Nasional. Oh. Aparatur Sipil Nasional. Aparatur Negara. Negara. Pun pokoke negara iki nasional. nasional. Iki kanca-kanca ditampi kalih warga Manyaran. Yantara. Nggih. Boten wonten alangan menapa-menapa binjang tahun wingking saged sowan mriki malih. Amin. Iki lek ponimen wis guyu wis entuk dit pirang-pirang mah wis. Ya, benan ora nambahi to, Mas. Bangsa Semel. Benan ora nambahi. Gaglak era enek. Iki kok dadi gelut lho. Iki kok dadi gelut lho. Gelut piye? Kene golek jalukan kaya lho ngitung kok malah kono aweh. Ya mbok iki sasi Ramadan iki apik dienggo sedekah. Bener nggih. Dadi ngeten Mas Bagong, miturut pekelirane Pak Purbo, jebul perselingkuhan niku wiwit jaman Kapurwan wis eneng, Mas. Dipun. Ngoten lho. Dadi nek kula biyen sakniki seneng selingkuh, niku hidepe mung mbajutke perjuangane sing sepuh-sepuh. Lho, wayang niku nggo kaca benggala, Mas. Leres. Karepe mungkin nek pun tancep kayen ya sing ala aja ditiru, sing apik di. Malah sing mentel malah sing elek-elek niku kok. Nek sing apik malah angel. Cara-carane wit pring ae ya, Mas. Lah nggih, wit pring iki. Pripun Mas ya kono wit pring? Wit pring niku nek tukule musus, lempeng dawa. Niku dening sing nandur mesti tak ditegur. Mergo dienggo uso apik, digoreng apik. Nggih, Nek sing bengkang-bengkong. bungkeng-bungkeng. Niku malah ora lek ditegur kan sing nandur. Sebab ajane kanggo bekakas, geretane menangel. Mula nek njaluk ora lek ditegur-tegur tut, bungkeng-bungkeng no wiwit saiki. Ora lek ditegur. Ayo. Sing mati niku mesti wong sing mulus-mulus sik kok. Oh malahan. Malahan mergo lek ditegur musus kok. Pak Yoko, Mesti sing apik. nu wit pring nu beda kali wit pisang. Menawi pisang Nggih, beda. Pentenipun dadi Sampun cekak. pokoke mung beda pokoke wonten Mas. Beda. Ora ngrembug apa-apane ning beda. Nggih ta, Prap? Nggih, mung beda. Oh, guru besar kok. Wong mung nyeritake pring karo pisang benten to, Prap? Beda. Wah, guru besar kok. Wah, tenan. Aku yo dodor anu rada sanksi doktore Pak Sugeng iki piye kok. Nggih aja-aja wong masalah pring karo pisang. Guru besar niku Nggih. besar pendapatnya, tapi kecil pendapatannya. Oh, besar pendapatnya ning kecil pendapatannya. Dados para penonton kula aturi pirsa, wonten paguyuban mriki menika sedaya mempunyai kelebihan sendiri-sendiri. Nggih. Nggih, seperti Pak Desa Yoko niki. Nggih. Mantan kula sepuh niki. Nadyan to beliau itu dalang biyen dalang kondang. Ning sakniki beliau wis arang-arang dalang amarga ora kersa yen ditanggal. Mula mung ngebas-ngebis Solo Yojo. Ya, apa? Aku ki gur ngandake ngebas-ngebis. Pancen bener niku senengane mung bulan. Ngebis nyang Solo bal, nyang Yogya bali nyang Solo. Ngebis nyang Yogya bali nyang Solo nek. sampean kok medun terus muring-muring nika napa Pakde? Karang pandan kok yo ngubupi iki opo? Iki Pak Purbo, Pripun? perkara ngebis tak critakne ning iki rahasia dienggo dhewe lho. Nggih, nggih. Aja omong sapa-sapa lho. Ora. Kancing do krungu aja do omong sapa-sapa lho. Ya aku rada izin malake. Nggih, Rak ceritane ning tenan lho Dik, aja omong sapa-sapa. Mboten. Aku ki ceritane ngene Dik, ning Yojo kuwi ora nggo kendaraan. Aku ngebis. Munggah ning Janti Jogja. Nggih ngerti. Linggah cegrek. Ya ra? Nggih. Kuwi eneng ngandani mriku kok wedem mriko.
Terus bise Suharno to. Bise Suharno. Aku lagi gegrek sebelahnya ning cah cantik kaya mbak iki ning wis duwe anak. Oh, duwe anak. Anake dipangku ki cangkeme ora ana. Mama, mama, mama. Aku batin wah iki piye? Kok mbokne iki lho sing arep ngeneng-nengi anak iki. Kaose dilingkap munggah ngetok anggota badan mak kruwel ning aja wong sapa-sapa lho. Ora. Aku isin tenan aku. Ora. Lah aku di tak lirik iki mungu-mungu glathik wingko kae. Diloloke anake. Anak iki abot sing rewel. Karepe kon mimik ngono. Karepe kan mimik. Nggih. Abot sing nangis. Lah kok cangkeme mbokne piye cantik ngeten iki. Ih, arep ra. Nek ra arep tak keke Pakde nuding kula iki. Nuding kula. Lah sampeyan to pripun, Pakde? Aku lagi ngenteni. Nah, dine kula medhen kula Klaten Mas, omah kula Jawa Tunda. Tekan Klaten kok urung entuk keterangan. Kula bablaske tekan pekne aja wong sapa-sapa lho Nek. Aku isin aku. Tekan Penggung iki kok ya entuk keterangan bareng tekan Tosura iki. Tekan Tosura nggih. Kula genake, Dik, kula aku dine medhen Klaten. Niki malah nganti medhen Tosura pripun? Kula sida mangke niki mboten nggih kula demok ngeten iki. Sida kaya niki mboten kula ngoten. Anu bocahe purun, Pakde. Panjen cabi ajiret. Kula balik ning tenan lho, Dik. Aja wong sapa-sapa lho, Dik. Aku isin. Aku ya seneng kok. Iki kanca-kanca dienggo dhewe lho. Tenan aku isin mau. Nggih nanti wong ndarek itu kaya ngono ra sida kan kuwirangan ngisi-ngisi. Dados menawi perkawis cepengan wayang gendhing sanggit menika gurunipun Yageng Mantep Sudarsono. Bab swanten kala rumiyin gladhenipun kaliyan Ki Ageng Anok Surata. Bab perkawis sanggit sakmenika ajaripun kaliyan Ki Purba Asmara. Bab perkawis olahing gendhing niki nggih wonten gurunipun. Sinten Nek? Ki Jungkung Darmaya. Nggih, niki kangge gendhing pambuka kala wau. Pambuka Padasuka. Kala wau lak dereng kathah ing sami mirsani. Mbok dicoba dionekke. Dionekke. Ya Om Tomo ya. Cocok. Wiwite saka kena. Nggih. Belok Mas, belok monggo. Terus menika ing kangge nika lho. Mas ngacung Mas. Ngacung. Nah niki Ki Jungkung Darmaya. Putrane Suwargi Ki Mujaka-Jaka Ki Raja. Mujaka-Jaka Raja saking Gumpang sawit nggih. Gombang. Gombang. Sing damel langgam ngimpi nika. Ya coba. Om Tomo. Pak Dalang Kondang lho saka Klaten, Pak Kromo Pandoyo. Pak Tomo Pandoyo. Lah wong le rabi bola-bali iki Kromo Pandoyo lho ya. Raito, niki Mas Mantep itu. Nggih. Monggo.
Protop. Sing kula gagas Pak Purba. Pripun? Sakwise 5 titik selesai niku sesuk kanca-kanca ki ning omah rumangsa sepi suwung. Lah nek Garbodo nek kanggone sing lari-lari ki ya terus Delala kok badane mundur ti. mundur. Kok mundur pripun ta? Mundur bar poso niki. Yo mesti nek sing jenenge Pak Dok ya mesti bar poso. Lah nggih, sesuk ning omah karek dingu. Kula niku karek plentas, plendus. Wis ora enek kegiatan. Wong jeneng kancan. Yen dong lagi ketemu. Nggih. Salah penemu kalau maksane sok dak setik. Ning jebul dedake mau nambah saya suket rumah keting kekadangan. Leres. Kula sing kekadangan mboten mung padha suka dalang-dalang wewengkon Surakarta lho, Di. Nggih. Nah, niki kula ngaturaken panuwun kanca-kanca saking Ngayogyakarta sami rawuh. Ngaturaken kanca-kanca saking Jawa Timur, rawuh saking Semarang sami rawuh dalang-dalang saking pundi kemawon. Rawuh. Surabaya wonten nggih Jawa Timur. Nggih luar biasa. Matur nuwun anggenipun sampun kepareng rawuh. Surabaya nu sakniki ora mung kota pahlawan, termasuk kota teroris. Mergo wong Solo iki kecekel. Wah, jenengan yo aja ngecap ngono. Lah bar kecekel ning Malang wilayah Surabaya Jawa Timur. Itu hanya oknum, mboten kok terus iso digeneralisir. Oh ngoten. Terus pundi lagu menapa malih Pak Dibeguk badhe maringi menapa? Boten Mas, kula aturi paring dawuh to Mas Beguk ya. Mbok menawi wonten titipan Kyai Badranaya. Titipan ku wis diparingke wingi kok. Oh, titipan rembug. Namung kula nderek titip dumateng para kadang-kadang. Adi-adi kula pada suka. Tetep po garapane iso ngriki terus. Diajekne monggo. Saya mundak, saya apik. Kudangan kula ora mung mayang tok ning nabuh ya mumpuni. Iki kajeng kula tembang ya apal, ngerti sukon kulon, ngerti guru lagu, mendak kaya ngopo. Lugunipun Mas, lugunipun kanca-kanca sedaya niku saged sedaya Mas. Upamipun sing enong lak Om Tama. Niku genter nggih sae. Sae. Om Suryanto napa niku genter nggih sae. Sedaya niku saged. Ha nggih. Monggo menawi sok posisine niku sok dilukar-lukir, sok kirang trep. Nggih, pancen wong nabuh niku ra nggih nuwun sewu ora individu, aku kudu ngene. Niki kerjane ra kerja tim bareng-bareng. Ayo nyengkuyung murih apike piye. Nek perkara garapan Mas, kula mboten numuk peh yang ngarepe. Lah niki tengkleng garapane luar biasa. Oh, lha nggih. Wah, sing tok garap iki sayane urung metu kok Mas. Sing jenengane kok tak elekke wit mau kok. Bapak. Pak, nuwun sewu lho Bapak. Wah, Sedaya lepat nyuwun pangapunten Bapak Munyuk. Bapak tambahi munyoke. Pokoke yen enten Mas mantep mesti eneng tengkleng. Nek salah siji lan umpamane Mas mantep pripun? nggih wis ora judu wong gatukane nyat niki kok. Ora ditampa. Eneng Mas Tengkleng, eneng Pak Tengkleng, eneng Pak Mantep. Iku nek cara wayange kaya Dini Abimanyu karo Janaka. Terus Di Janaka murca kan goleki Abimanyu. Malah minggat kabeh mboten ketemu. Niki nek kali Mas Mantep wah sing ngaturke pisungsung Dharma Bekti mboten umum niki. Yan golek cah cilik niku pripun Mas? kula mun lali Pak De. Ah nggih munyuke tengkleng niku. Janu ora karu-karuan. Mas, niki raketan siji didulung. Monggo. Rini wae. Napa Mbak Lina teh to Rini? Nggih. Mosok Lina ora. Ayo Mbak Lina, monggo. Sedaya tak sesane. Nek anu mawon, nek Lina kali Mbak Rini mawon. Nggih. Nggih. Ayo Monggo. Kula mandhap nggih sedaya niki Mas nggih. Nggih. ngaten monggo. Matur nuwun, kata lepat nyuwun pangapunten ngantos pinanggih mangke taun viking menawi wonten menapa-menapa. Nggih, Matur nuwun. Andaca desa Kori kala mangsane mari wisata prahine alam pusatana kene diluhung alasan gunungku
paring menapa kula mboten anu spesialipun menapa. Apa? Nyuwun langgang ngimpi. Oh, ngimpi lajeng mawon. Langsung iki ngantek anu nek ceklek kok dikira aku iki angin lho. Nggih. Ya. Kok. Langsung paket sama terus. Aja dinem kene. Odo-odo songo terus ditengkleng maju terus adegan candake engko nek gara-gara ya tetep sakarepmu gara-gara wis ora iso sakarepmu ora ning tetep ngangkat songo saka kene ra masalah ya ya matur sembah nuwun. Kaya Pak Sleng. Dumateng panjenenganipun Mbak Linamit in Monogiri. Monggo Bu dados. Apa niku? Ayo Rini ya sana. Fakultas Gubuk Asmara. Nggih. Rini apa? Ayo Rini. Lah jenengan tirase ngersake Gubuk Asmara. Oke. Nggih. Nek cara Dik Bawa iki mlebukane Puspawarna. Enak banget sing ndang sing bendal iki kok kuwi. Nggih. Nggih, monggo, Mak. Sing ndang suka didol karo kacamatane. Nah iki ponane Indra luar biasa. Lek suka diceklikmu to. Enggak, Mas Kadi. Ajeng disawer Pak Sleng jenengan. Dadi iki
Ki sak keluarga iki nek ngene iki maju kabeh. Lah wong Pak Desriati iki besan. Dek Mulyono ki ipeku adikku dipek sing Merbabuwi. Wis suka dibendolke ajike Mulyono. Lah sak kombyo iki entrap sing ngendak kae mau. Ponakane ayo. Widodo Wilis ki ajine Yayu dipek Endra kae gur mubeng wae. Mulek iki wis. Yo. Oke. Anu di Oh, Gus Warno sih, oke. Ben Sukadi ben ketok nglelengi. Biasa canem. Ini mau cilo. Rono cinampi. Tung nyong neng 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 non non. Dewa-dewane tata raharja sesemaya
Ing truwit. Modarong. Gaglakan ngono iku. Jenengan niku luwih sae timbang Mas Bawa nek muni hae ngoten niku jan. Oh biyen kok. Elok. Aku kulino mayang ning Sragen itu bohong. Ibaratnya apa? Yang ning beta nek ngene aku gara-gara nirokne gareng Mas Purba malah delok ambeken kok. Ya iki nek garange bohong kena diteko-teko wong ora gaplek tuku gaplek ora. Wong gaplek aku separo ae njupuk kanggonku. Ngenek-ngenek iki ya sapa? Teng truwit. Ayo Rin. Kupuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Kupuk kae kebak crita wayah sore-sore nganti kadatrina. Pantara ratri namung cipta pulun tanolian kang kaeksi mila katur ingkang tundha maneh. Om Om